iki? Ya lah, alhamdulillah ya, saya wis diangkat dadi P3K. Ya alhamdulillah Nit. Aku wis ngabdi nek pirangane tahun. Ya wis alhamdulillah wis bersyukur aku. Ya alhamdulillah Mbak, lah, Mbak. Oh, iki lar ngene Munaro. Oh, ya wis. Ya wis Aku tak ya. Heeh. Ya. Mangkat Mbak Ni. Oh iya Ra, arep mangkat iki. Cek ngapa nyapu to? Nyapu iki. Heeh. Ya sik mangkat ya. Mbak Ni, Iya, Ra. lanang wedok dadi pegawai, duitnya gak apa lho Mbak Ni. Ya alhamdulillah Ra, saiki dadi pegawai. Ya duit untuk kebutuhan to, Ra. Gajinya ora gede lho. Ya alhamdulillah kena nggo tuku uyah, Ra. Ya sak mangkat ya. Ya. Mangkat Pak Der. Mangkat kerja. Oh, ora. Penak ya Pak Der ya dadi pegawai ya. Gajinya gede lho. Alah yo sawang sinawang roh. Apa iya? Iya, Nah ya wis, hati-hati nang dalan. ya. Penak ya. Lanang wedok di pegawai kabeh. Siji PTKK, siji PNS. Gajinya gede. Ya kira-kira sih nang lagi kayak gitu apa ora? Wong tak sili duit pelite nak dibilang orang ora. Iki mesti wae dhewe nih guys, tak takoni lah. Roh. Munaro. Iki wis kena gak enek nek gak semaur. Lah kuwi wong aneh deh. Tak tepik. Kayak kok koyo ngene Mbak nih dek yo. Tapi kok ngintip-ngintip ngopo? Mbah? Mangan apa, Mbah? Nganting, Oh, mangan kelanting. Putune masak apa, Mbah? masak kurang. Engko kowe ngarani udang. Udah kok enak kuwi aku sarapan, Mbah. Kono, Sarapan ya. sarapan. Segone ning ngendi, Mbah? Digoleki mbarang ro. Enak tenan lah weh. Beneran enak buahnya mangane enak. Wis sarapan, Mbah? Lawe enak, Mbah. Enak ah. Mbah, mutune kan pegawai kabeh, masa ora dine duit? Yang penting wong tuwek iki mangane wareg. Ora tekek duit ora apa-apa. Yen njaluk tambah ra dikai. Lah jaluk ya wong dengere madang musa ning lawu ya wis. Mbah, sampeyan ngerti ra? Putumu loro iki pelit. Masa aku ngutang